Sigra gelar papan kaya kara amiwiti sampalan ning batin muji sesanti kudu tansah agung kanggo Gusti pagelaran kang pagelaran ya sasito gelar ing batin ingkang wiji serapunge saansa saya anggresa akeh kangenteni padha pinani iki marga tanpa gawe kang becik ketitik kang ala ketara pakarya lakone urip sigra gelar papan kang waya kara amiliti sampelan ing batin muji sesanti kudu tansah agung kanggo Gusti pagelaran kang pagelaran ya sasmito gelar ing batin ingkang wiji serapunge saya anggresa akeh kangenteni padha pinoni iki marga tanpa gawe kang becik ketitik kang ala ketara pakarya lakone urip iki sang nyata panyumasan prasaja lelandene kore kula nyuwun ngatuti tritur rangga muda mecil saking dusun nonton iki sang nyata panyumasan prasaja lelandene kore kula nyuwun ngatuti tritur rangga muda mecil saking dusun Klontor salwe Rama-rama selama aku cintane cina pocong jare gones oh
ridu mawon mengamura abo rakan pangarane ajore kang magoro kang sa teteka coba tolong awor panggareking turangga Lesti rekata eka diajak lalayo sepi pagelaran triturangga muda micit saking kloto ambabat jiwaning kawulyan satuku tulus sojening budi rakayu sagung kang aja matine sabewana winayungan Gusti salamiyo ambatan jiwaning kawulyan satuku tulus sojine budi rakayu sagung kang jenemati sampai wana winayungan Gusti salamiyo satsesesa amara
ana junjung bangsa ganes jane angkara matut lapor generapa Sesanti pasuki saking rasane Gusti kang kumolong rasa mulya nejo kinalar wayang tuhu ngajab rahayu sinong Gusti sesanti pasuki saking rasane Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa asbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kala rabbi sohri sodri wa yasir li amri wa qul tidatan bil sadayal qalbi amma ba'du. Nuwun kul nuwun dumateng para punden dalah para sepuh pinisepuh miwaji sepuh tokoh agama maupun tokoh masyarakat ingkang dahatin hormatan para kiai para alim ulama ingkang rinten dalenipun tata sumanding kitab suci wanjing lagi menapa kiblating panembah ingkang satuhulur ing budi ingkang tansah kula hormati. Boten kesupaya kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa sak jonjang seprangatipun ingkang ngasta pestaning adil wonten ing Desa Binangun. Ugi ingkang dados pangban-pangban praja pinangka dados pandam-pandomaning para kalodasi ingkang kinasih wonten ing dukuh Kedung Cipir mriki ingkang tansah kula hormati. Sumramba ugi kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek beserta jajaranipun ingkang saking Kecamatan Karanggaya. Mugi panjenengan Bapak dan Ramil ingkang sampun maringi partisipasi dumateng kita sakonco saking paguyuban seni kuda kepang Tritrungga Muda ingkang mijil saking Padepokan Desa Glontor manggen wonten ing Dukuh Siparuk. Pinangka paguyuban menika ingkang dipun sesepuhi kalih panjenenganipun Bapak Sitam ugi dipun biyantu kalih panjenenganipun Bapak Krimun dalah dipun sengkuyung kali poro-poro kelare-lare seniman saking paguyuban Tritrungga Muda. Wonten ing dalu samenika kawula sagotra netepi jijibanipun segenap keloro gagung sangwenipun Bapak Slamet sekalian garwa Ibu Emi Widianti ingkang ngersa ngaturi saha ngulemi dumateng paguyuban Tritrungga Muda. Mugi-mugi hanggenipun kalau badhe caos panglipur kangge ngurmati wonten hajat walimatul nggih menika walimatul khitan. Ingkang putra menika Ananda Dimas Bagus Afri Nur Raihandani. Mugi-mugi lare ingkang sampun dipun sunah netepi dalmani wajib umat Islam niku kedah dipun sunah nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados selare ingkang migunani tumrap nusa bangsa maupun agama selalu patuh kalian tiang sepuku kalih maupun guru. Allahumma. Mboten kesupaya kula aturaken dumateng para tamu, para bapak dalah para ibu segenap tamu undangan ingkang dat mendulya kawula ngaturaken sugeng rawuh. Minangka sampun dipun sukani pasukatan monggo disambi bapake ibune nggih sedulur lanang nggih. Niki nggih kados nggih wonten niki. Nggih ingkang saking telatah ngriki mawon nggih. Kalau niku Bapak Surat, kados setasi teng ngriki matur gunging panuwun sarawuhipun. Sak pinteresipun ugi kula aturaken dumateng para pamriksa sedaya kakung Suma Putri boten kalawiji.
Mboten kesuwun kula aturaken selawat saha salam konjo katur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene wonten ing dal samenika kala saged matepang derek ngregengaken wonten hajat walimatulipun segenap keluarganipun saking panjenenganipun Bapak Slamet adalah Ibu Emi. Mugi-mugi acara hiburan wonten ing dalu samenika saged dipun apriksani kanthi sae mboten minangka alangan satunggal punapa winantu karayon kalih sing lirik ing beda. Ananging saderengipun kawiwitan saking paguyuban Tritrungga Muda badhe caos panglipur kula aturaken dumateng para pemuda dalam para penggemar sedaya ingkang boten saged kula sebat setunggalipun kula ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng amriksani. Ananging mbok bilih mangke kridalan salahipun para laran seniman kirang nuju prana sepak terjangipun kirang amranane tumratmanipun para panjenengan sedaya khususipun para seniman dalah seniwati wonten ing Kuban Desa Binangun mriki ugi wonten ing dukuh Kedung Jepir mriki mboten namung kawula sakanca saking keluarga besar Tritrungga Muda nyuwun agung ing pangapunten ingkang sagengipun. Dene pungasane ngatur saking kula pribadi. Kalau ingkang dados pangambiwara wonten ing paguyuban mbok bilyangenipun kula ngaturaken kirang teraca dalah kirang pas tata selanjutipun mboten namung kula pribadi ugi nyuwun agung samudra pangarsami lantaran saking para panjenengan sedaya. Pramila pungasane ngatur saking kula pribadi wedalipun sampun kapura dalu kantewasan bila tupik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sira diraja jinirat lebur dereng sang pangastuti Jaya Jaya Jayanti Rahayu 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 Nun. Angrajut jenenarut sangkalaning bawana angguk ingkang ana surat dirajaya sangrat lebur dinapur dene sang pamatuti. Angrajut jenenarut sangkalaning bawana anggote angrusak ingkang ana surat dirajaya sangrat lebur dinapur dening sang pamatuti.